Kaya ngapa? Ya Nul. Marak sowan menyang kota gedhe Yo Mas Slamet, Mas Mijo, Mbak Kas lenggah teng dhuwur mawon. ya. Ya gamelan nganggur ditabuh. Gak nganti kedisian Pak Tarmo. Iya. Kok Pak Tarmo? Pak Tarmo ki gendinge slendrule meking pelok e. Penak wae ngono ngono. Iya. Mangkat nggawa rangsel, jan isine blangkon. No. Ya ming apes kowe kok. Napa? Kowe entek bojo wong sepuran ya, Nul. Sepuran? Bojomu sepuran ta? Kudu Ndi? Gading. Ayo, ngono dicedhak kono. Wong kok dadi bojone piyayi kene, wah. Ngapa? Dadi wong sing loh. Ngerti wibawa kowe. Oh, Sing gitu. putri sinden, sing kakung juragan tambak, juragan udang. Wah, jan. Tambah Tambah apa? daging kowe. Iya. Aja wong niki paring ngelongi wae angel mundak terus. Nah, suwe-suwe dadi kaya lehor kowe. Nek cara sing gampang ngonekke kaya pitik kalkun kowe. Nanone nung Ngrung-ngrung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngencangake alis. siap. Seruning sik ya. Apa-apa? Oh, diwalik ora masalah. Terus tresno. Terus tresno sesidhem. Linglong linglong. Jonggo.